Buta pandha tata kate wisaya Indriyaksa sura maruta sing metu pawanana margana samirana lan warayang ing sanga-sanga iki adegane metu apa to kuwi ndarane adegane metu buta to kuwi heeh maksudmu piye ayo ben sesuai karo riringane sugeng dalu mbak ya sugeng dalu mas dalan rasah sok kalem wis to biasane rongeh iki ya rongeh kon polah no dirimu no biasane aku mau unek-unekke ya iya lha kowe po seneng tak unek-unekke po seneng ah oh lagi pipis wah jarak mulakno ki aja cocok elekke to nek dikin ki rak juntrunge rak ya ngono kuwi weh lha nek ora kaya lara wetenge kok men bawa lo ya jenengan nyepadake ra mbak niki nek aku anu mesem mingkeme iya aja ngono kuwi tapi ya bojoku mbiyen ya pasang kok ngono kuwi wis tak sopo walaupun pipis tapi kan manis penyakit kuwi kuwi suwuk tangan kaku oh ya mula dienggo lemeske tangan tak keane sinom sikik nduk oh ya sinopsis apa sinom sinopsis kupinge
Iya. Sinom Marijoto. Oh iya. Apa Sinom Nyamat? Sinom Marijoto karo Nyamat ki ya masaku padha wae. Iya. Padha-padha le Sinom kok ya nduk. Iya. Mong kari le meresapi kepiye? Iya, sawuki matur nuwun sane para warga. Heeh. Tulodhaku. Bleguk ya. Sapa ki mau sing kepareng nyalirani, Mak? Jane pepunden kubu Dokter Andali Liawati. Oh iya, mula suarane kepenak. Kepenak, sak apa-apane kepenak, Nduk. Oh iya. Iya. Monggo. Santeng mengiri. Woi. Oh, sebab apa? Lah ya. Iya. Mula sirku anak iki arep tajak men ora nakal no. Ya jan rapopo ning nek sesuk. Kira-kira ana apa-apane aku ora melu nanggung. Ya ben ditanggung Mas Sulis dhewe kok. Iya, heeh. Wes. Anu digeser teng anu Bu Tarni. Ya. Oke. Pede, Pak Ipung nih. Buset. Mangga. Geser neng Bu Tia. Heeh, enggak, Bu Wargisa. Ya. Yeah.
anu Mbak Yoga. Ya Bu RT ya Mak ya. Wah iki sinomane batikane padha klambiku nduk. Iya. Bedane nek klambiku sing ireng putih. Iya. Nek kuwi sing ireng kuning to Mak. Nah. Kita kopel ya ya. Kawanmu Bapak. Kawan iya. Maka Bu RT. Diaturke ya nduk ya. Nggo nglemeske otot-otot sing padha kaku-kaku. Heeh. Ki luwe dhisik sakurunge matur matur. Ya. Kowe kena ngapa ya Mak kok gagap? Ken biyen aku ki jane. Oh iya. Nek ngono dadi jenengmu ki Haryo Citraksi. Ora ngawur kok ora. Ya. Lha dhisik awake dhewe ngaturaken kula nuwun, Nduk. Ya, wonten ngarsanipun para warga ing lalatan padukuhan Ngelurejo, Kalurahan Gari, Kapane Wonwono Sari Gunung Kidul. Ya, Mak. Dalam rangka apa iki? Dalam rangka bersih desa. Bersih dusun. Ya. Iki tulisane keliru iki. Ya. Bersih dusun utawa rasulan padukuhan Ngelurejo, Kalurahan Gari, Kapane Wonwono Sari. Ya. Melu mangayu bagyo sartane melu tetungo yo Mak yo. Mingkung sepisan ya luar biasa tenan. Ning atase para dalang-dalang senior ki akeh sing dalang-dalang sing apik banget nduk wontene mung trimo nimbali awake dhewe ning laladan kene. Yo. Yo senajan awake dhewe ki cah ajaran yo nderek gladi wanoh nang ngersane para warga ing Ngelurejo. Yo. Lah iya Mak. Heeh, jane ki warga ing neng laladan gari neng kulon ngono neng gelung ngono ki ana dalang. Iya. Penjane ki Sulis Priyanto ku ya dalang hebat. Iya. Kuwi apik banget. Iya. Wayangane semu. Iya. Mongko piyayine bar ngedhukke mobil. Iya. Nah kuwi ngedhukke kapan Mak? Aku ora ngedhukke ning medhuk saka mobil aku. Iya. Wontene awake dhewe sing ditimbali mrene ya ngaturke panuwun banget. Ya. Wis kersa. Ya padha karone awake dhewe iki iso diparingi kesempatan ajar mayang ana ing laladan padukuhan Ngelurejo kene, Kelurahan Gari kene, Nduk. Heeh, panjen bener. Heeh. Bima, Mak. Dine Pak Ipung ya. Iya. Oh iya. Iya. Melu ndedonga sartane melu. Jurung pamuji ana ngersane para warga masyarakat ing padukuhan Ngelurejo ingkang wis kaleksanan nglakoni adat istiadat tradisi upacara adat merti dusun utawa rasulan padukuhan Ngelurejo kene. Ya, Mak. Muga-muga sak wungkure nganakake rasulan utawa merti dusun iki
warga yang ngelalatan ngelurjo kaluran gari kapane wono-wono sari kini para warga yang ngemapan yang tegal kepanasan tandurani dukut saya utuh ngerembok panen yang melipah hasil apik kabeh ya mak anunduk iya amin sing dijongkok kaya mangkono amin sing podo tadi pegawe mundak derajat pangkate mundak bayarane amin para warga yang ngepodo nandur tetanduran koneng dukut koneng tegal kepanasan tandurane dukut saya utuh ngerembokok amin sing disuwun kuno panennya melimpah hasil apik kabeh amin sing podo sekolah mundak prestasine amin iki taun iki rak akhir tahun iki dilongkas penilaian akhir tahun sekolahan-sekolahan gindu iya pandungannya muka-muka kabeh siswa-siswa kono ngendi papan tansah pinaringan biji sing apik jinangka bukan dadi kegayuane amin amin heeh lah kowe ra ndungakke awakmu dhewe aku ki piye ya lah piye to mak ya ora piye-piye nek jane iki ha iya ngumumi liyane ya aku ki sing umure cah sekolah ki ya kudu melu wajibe usia-usia sekolah iya heeh sartane melu ndedonga nduk iya muga-muga sak pungkure iki Sri Semana Bumi kang mapan ning bumi kene tansah semulur nggone ngayomi warga ing padukuan Ngelurjo munggah ning kalurahan Gari kapanipun Wonosari Kabupaten Gunung Kidul. Amin. Warga padukuan Ngelurjo ingkang dereng pikantuk garwa muga-muga ingkang dicaketke marang jodhone. Amin. Ya Mak ya. Heeh. Sing wis palakrama ya muga-muga tentrem nduk. Amin ya. Anggep ya apa? Kenapa nimbuh ngono Pak Piye? Oh, tadi wong lanang kok ora bersyukur. Iya, ya. Sopo Mak? Kan sing teko telat mau kan. Iya. Heeh. Teko telat mesti ngisruh. Iya, heeh. Ora apa-apa. Iya. Eh, yo ngaturke panuwun nduk ana ngarsane. Para pinisepuh ingkang kinabekten pun Bapak Lurah Kalurahan Gari ugi jajaranipun. Iya. Ketua Abah Muskal Kalurahan Gari ugi jajaranipun ya pun Bapak Babinsa Kalurahan Gari ya pun Bapak Kasio ya Bapak Duko Paduan Ngelurujo Pak Susanto matur sembah nuwun ya Bapak RT RW ingkang kinormatan matur sembah nuwun lan sedaya pamirsa kakung miwah putri ya pun Pak Rian Eko Wibowo ugi rawuh weh luar biasa wis sinengguyung para her-her para priayi priayi kaya priagung priagung nduk mengiki luar biasa mak heeh muga berkah barokah tumraping para warga ing padukuan Ngelurejo kalurahan Gari kene amin ya robbal alamin ya salam-salam katur warga masyarakat padukuan Ngelurejo Gari ya kadang muda-mudi karang taruna ya salam-salam muga kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul ya paguyupan Pandakiyung matur nuwun uga kanggo pamirsa live streaming YouTube Yusuf Ansor lan pandemen ringkit purwa ingkang mau mapan wonten ing pundi papan kemawon sugeng ngamirsani ya ya mak ya iki ana tulisan ayo anak-anak rajin belajar kan udah tahu kartu Indonesia pintar oh ya info hari ini hari kebangkitan nasional boyondo ya jadi pengeti ya biasanya ini NE hari apa ini kita tanggal labang ini kok iki mau orang ya mana murah popo wong nyatane yuk wajiban di Dewi Dewi eh bengiki ana pilihannya Mbah Waloyo karo Mbok Desuhin sing keparangan cani awak Dewi ya wis ora usah kakean bergajil ora usah kakean gunung sing tanpa guna ya mak ya jane Mbah Waloyo disepoti kon tindak ning lalatan pepanggungan kene ya selindro apa elok Srendro mak anu nduk serampat ya disampratke serampat oh ya maka Mbah Waloyo Yeah.
Wes ora emosi. Ora kok begiki lek gembira men to dirimu. Terima kasih sayangku. Alah ora. Bajekno lho, Mbak. Agi reti pisan iki lho. Lah iya kok le mesra. Jenengan mesra karo garwane ngono iki. Kelegahan karo kowe aku. Wah, biasane lemu ngladeni aku ora ngono kae, kok kowe pol-polan tenan. Matur nuwun Cahayu. Sampean ngrasa to? Heeh, jenengan wah beda karo mbendine. Polaku karo biasane beda. Ora polah lemu jangan kasinen. Ora sampean unjangan kok bumbune kok nguyah tok anggape ning ladeni ya bumbune. Kok obat tabet ki ngene iki rak asine iso ilang. Matur nuwun. Padha-padha ya Pak Nek. Iya. Nek bojo kaya ngene iki sapa to sing ora seneng? Iya. Kematine pol. Lah iya wong urung tangi sampean wis tak raupi. Moko nek ku ngraupi nggo banyu gula ya Pak Nek. Heeh, mulo aku ya gek kruyuk semut. Iya. Ngelingi pian aku arep entuk iki ki tenan nek omahe ku ora ketemu wonge, ketemu kucinge wis senengku. Oh namanya cinta kok. Heeh, monggo. Ning sadurunge entuk aku dak jare sampean nang kene ya duwe bojo. Oh berarti le seneng ki mergo iki to. Le seneng mergo kuwi to. Endi bocah iki? Lanti. Kowe biyen ki meng bakul mlinju, rasa sesuk. Mbak. Alah bakul mlinju ya. Sampeyan ra yo ngeling. Sukses wae kok. Sampeyan yo kudune ngelingi. Apa? Karo kene karo warga kene ki marate awak dhewe. Aku biyen ki tukang tuku mlinju. Iki duwe iki bocah ki. Iki sing dirembokke kudu sing mlinju dhisik. Apa? Kabar sing tak compot jare sampeyan biyen nek kene desir-sira. Kono kae lho. Nek critane ngene lho, aku sih iki Mbah Waleyo dhewe sing crita karo aku. Pripun critane? Aku wis seneng banget arep mayang ning kowe arep ning Lurjo iki ngono. Lah pripun, Mbah? Aku kuwi dhisik iki nyambut gawe dadi tukang pandhe ning arep bali ngono. Pandhe napa? Ayo pandhe mesih bangsa gaman-gaman ngono. Kowe isih cilik, isih sekolah, kowe aja ajar cucuk tumbakan. Eh, lha aku ning ngomong critamu, aku kecantrol wong Kelurjo, ngono. Ngono kuwi. Heeh. Crita karo sampean. Nggih. Eh, sing wis ya wis ning saiki aku karo kowe. Sing wis ya wis sampean mangkat prupot lho iki mau. Ayo. Kudune biasane setengah 10 tekan kene kok jam 09.00 urung wis klimis. Eh, bar ngisak mobilnya wis ora enek kuwi. Niki. Heeh, wis rene. Ora lha mbok triker aku ora ning ndi. Sing triker apane? Ayo tangan moncok ndak triker. Kene, kene ta. Nek wis ora tenan to. Aku sumpah liyane kowe tenan aku, kowe iki sing ayu dhewe, bojoku sing ayu dhewe. Matur nuwun ya Pak Nek ya, ayu dhewe. Nek dhewe nek ana kancane ya ora. Senane bombong kok. Ayo dodelekke nggo cagak kene iki ora ketok. Oh ya. Ora cagak kok semono gedene. Aku iki iki bedheken iki. Iki lakune sapa, Ro? Piye, Mbah? Bedheken piye? Bedheken. Tak bedheke. Sapa we? Boso. Aja sembrono, boso ki dadi dungkul lho. Lah repo dungkul ki nek mlakune iku ora kena. Nek aku ora cetho ngekeh ngene genah. Lah nek boso ki anggere boso anggere anggere saka kaduan iki. Wangon aja sembrono. Arep piye-piye wae dadi dukuh lho. Eh tenan lho dukuh ki. Wong boso ki ya apa kuwi jenenge boso ki ana artine kok. Apa? Mbo. Jenenge ki mbo apa bo to? Bo. Bocah. Heeh. Sone ki sopan. Dadi si boso kuwi mau ki ya bocah sopan tenan. Ya nek kuwi nek iya nek tak kira ora sopan, nek wong sopan ki rak ya mlakune paling ora ngene. Kuwi lha nek wong lakune ya dadi ngono kuwi. Tak kira ki ora sopan nek terane iki ya sopan boso. Lah iya. Nek sampean artine apa? Aku wah bodhok kok ki seniningan mlakune kok ngene aku. Malah tawa kowe. Endi tawa iki? Aja sembrono ta Pak Ne. Endi wong endi? Ko. Kon rene kon rene. Rene kok. Engko potongan 15. Kene iki kok. Nah aku dadi boso ora trimo kok. Endi Pak Boso iki, Pak Boso iki? Ini Pak Boso. Kok mlayu ngulon kok. Kene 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 kene. Geretan geretan rene. Aku gelem murah iki mergo kowe gelem maju kene. Kene.
Nek sampean iki, ayo. Sampean iki. Manis sih, tasnya disikir ke. Ayo melakukan semua. Coba nih mau melakukan pisau. Mau Riki toh. Merasa digawe-gawe. Larak tenan toh. Kena yorang ngono kok. Neng kene iku ora kok fashion show kok dadi. Nah timbang sampean rek mlaku dipaitu Mbah Waluyo rotok dungkluk. Rotok dungkluk ya ora ya kur ngene sithik ngene iki lho. Lah kene iki ya ora kabut. Iki mau jane lear neng bali iki ket sore. Ning repot le nalekke sepatu nganti kewengen. Ngece ya. Kan cekelono mik men dimut gimana. Mbok sing mutu kula. Pripun? Nggih, nyuwun pamitan nggih Pak Dukuh. Wis nangis, aja nangis ya kok ya. Tenan nek nggugu aku aja nangis. Iki ku arep dikapak-kapake karo Waluyo iki. Iki ora nangis pancen rupane ya ngene iki kok. Nek iki Dukuh lho. Rupa saku aku ning kene iki monggo Pak ono karo wong loro iki ngejok. Alah wong ya grup kanca kok kok. Aku kira ya grup Mbak Yumu nek kok. Nggih. Dadi ora sah mudhuk-mudhuk. Pripun Mbak Anten dawuh napa? Ora sah isin-isin yo wis biasa aku karo iki nampa SPJ. Eh biyen kowe dadi duka sing pilih sapa iku? Mboten enten. Lah ujian kok. Ora ngono berarti pinter. Nah iki duka iki kudu cerdas. Kudu cerdas pripun Mbak? Takon. Nggih. Kena ngapa Gunung Merapi kok mapane neng lor? Aja ngisin-isin iki lho, Pak. Iya ki apa? Ya ya jan papane iki neng lor kok. Ora ngono. Tapi soal lemu ndelok saka kidul. Ayo. Nek aku ndelok sekolah berarti neng kidul ya, Mbak. Nek lemu ndelok kreta ya neng kulon. Eh ya karang karo dagelan tuwa. Lah. Tuwa ki malah kentrose gedhe. Ah ora bae. Gede. Lho sing ngerti iki ngayal rewe. Wah aku nganti sumuk ya aku. Ah iya. Aku ya sumuk ne kon mung gange. Iki aku ki ngene lho. Pripun Pak Dukuh? Nggih. Dagelan ngetutke dalang siji mongko saben bengi. Nggih. Mulai ku mikir ki nganti menyok. Ben lucu ki kepiye? Mongko regane padha. Lah iki tenan kok ku. Aja tekno ngendas iki ki lenalene sis. Lah apa? Lah kumu ini kok ndas to? Lah kuwi iki apa jenenge? Karo bojone kok ndas. Lokomotif. Sepur wae. Lah ya nek sinden cetha maneman mbok dina ora nang sing maido, dalan sritina nang pasai wakan nang maido. Nek dagelan muni tempe wis ngono, wis tau. Iki fakta iki fakta. Fakta mongso mungsuhe YouTube. Iya rasa loro-loro ngono kuwi. Kudu lucu mongko awakku dhewe susah ora ila. Lah ya kepiye carane iso menghibur awakmu dhewe no? Guyang-guyu sik dadi sak turunge sampean iki munggah panggung ya to. Nang kono kae sekoe kulon kono kae guyu mesem, guyu mesem. Ngono kuwi carane iki. Ora dicekel pol PP gawa nang pakem aneh-aneh. Anu Mas Beso, nggih, pripun Mbak? Ya seniman. Nggih. Niki nggih dagelan sing kondang kalau kok kaclok kajono priyo tulon rugi dulu wong blak dari kiwer kiwer apa dah bapak malu nih pak di sisa nih kiri itu. Kedawan, nggih kini pripun, nggih nganggu jas barang mas malah buku kayak biaya. Nganggu jas terus derone katrok katrok, eh kotak kotak. Pripun kula didhawuhi napa? Ya nembeng, anu nembang apa? Kose. Ning nembe geruh. Iki aku mau teko kene salaman karo panjenengan. Kok kabeh dong rogo? Ah, dong rogo. Lah aku ya kepengin ngrogo. Aku yang ngrogo. Nggih, ngisik. Pinten niku? Rokoke penor. Iki aku mau diparingi saka Pak Prapto. Ning iki mbuh iki sing ngersake sapa? Pak sapa? Pak Prapto Payek. Pak Prapto Payek. Heeh. Piye? Nah iki bakule Payek. Lah iya apa bakul kepang? Ning iki ngersakaken menika Sari Menir Gunung Kidul. Oh, juragane Payek. Injih menika juragane Payek. Ya jenengan Mbah apa? Yo iki ngene. Ingkang dikersake lagune Caping Gunung. Ya santos. Gandeng Dukuh iki paling ora saiki kudu ahli komputer, kudu iso maca. Tes wacanen iki apa?
kaget wis to. Ayo, Mbak. Bucange nyuwun lagu Selendang Biru plus Caping Gunung dari Bapak Suprih Njeruk Sari Wonosari, Mbak. Betul. Kanthi tresna-tresna diudari. Kok mentah iki? Kok kowe mateng? Lah mentah pripun? Lah ijo. Nggih. Iki mau jelas lho alamate, Pak Ne. Pundi? Niku saking Sari Mener Gunung Kidul dengan alamat Kidul Bra Branang. Branang. Kidul Branang. Kula, Mbak, kula niku nggih enten. Oh, keto. Wah, kok ngroge. Waduh. Kelingan aku. Kowe ya, kowe ya. Aku kelingan dek manten anyar karo kowe kan. Alah, ngono pripun iki? Nang kamar ono nang tamu, waling nganggo celana ra kesusu. Kualik. Dadi katrok iki saiki nang jaba kabeh ngene iki. Ngeten iki. Dadi kaya bader kae aku nemoni gas. Ndi bocah iki? Kene. Wes ngene. Ngene Mas Boso iki ana pamundutan, pundutan disendikane. Nggih ta Mbak Jengan bocahe? Nggih, nggih, ya sing dhisik. Kayak kuwi sawerane nggo tuku udut kae dhece bocah. Udute tenor ngono lho. Tenor. Udute tenor arene. Saru. Lah apa? Juara. Lah saiki sore. Dados lho. Ayo. Udut iki sing penting rak metu kukuse. Iya. Nek metu kukuse wing ngobong babal kuwi. Ora udut metu ketroprakne ora nang sedo nangkap. Iya. Ingkang pun di rumiyen menika menawa badhe maos rumiyen. Aku ya entuk titipan kok Mbah Walu. Napa niku? Dari jual beli ikan laut TN Mandiri, rumah makan seafood TN Mandiri. Penjaban Pak Tukino, mriku daleme. Oh, Pak Tukino. Ayo pulakno wingi tak goleki itu kidul ora ketemu. Ayo. Juragan iwak laut. Iwak laut ki ana sing goblok. Apa? Napa, Mbak? Kembung. Lah wis cetok kembung kok ora mentas-mentas. Kowe iki jenenge iwak ya. Biasane iki, Mbah, iwak nopo sing nglak ngopo kok iwake nglangine maju terus? Ah ya, soalnya naik iwak iki biasa mlakune maju. Kowe mboten. Lha apa? Mergane iwak iki ora duwe personel mundur. Betul. Iki. Ada yang raisa. Ora lumayan siji meneh. Heeh siji neh. Sing opo iwak iwak opo sing ora song langi? Apa iba? Lah ya ora ono kabeh iwak niku. Kuwi eneng, Mbak. Apa? Iwak pitik. Aku tak kejak Kang Boso wae aku iso. Pitik kuwi ngomong ke pitik. Perkara pitik sik opo sing dibleh ora mati ketabrak mobil ora mati ketabrak sepur ora mati. Oh ya ora eneng. Ono. Ora eneng, Mbak. Ana oh, no. Apa pitik panjang umur. Mbak Waloyo kan lucu ya karo Kang Boso. Iya. Nek kowe ya pitik. Heeh oh, pitik. Pitik karo ndok dhisik ndi? Dhisik. Ndok dhisik ndok? Dhisik pitik. Wah, dhisik ndok. Wong anane pitik mergo ndok kok. Aku ora gur takon pitik karo ndok dhisik ndi? Dhisik ndok. Ndok. Dhisik pitik. Tapi tes kok apa? Oh, lah kuwi lek ngomong kok mikir nek ngomong ki malu. Ora gur telek ora. Ya wis gak ayo. Iki Pak Tukino sing digresake Caping Gunung karo Tombo Ati. Oh, nggih. Ingkang putih rumiyin. Yo sabar sih tak wacane sih. Salam rayu, salam budaya niki kula Dwi Yatno saking Lubuk Linggau Sumatera Selatan hadir nyuwun Panyu kula sepuh kangge sepuhe dhewe Kanjeng Sunan Kalijaga lan kangge Ki Sinan Guru mugi-mugi dikabulung panyunan kula sedaya. Amin. Iya. Pamundutan meneh, Mbah. Sugeng dalu Mas Dah Yusuf katur nyuwun langgam rengu dipun bawani katur dumateng sedaya warga Ngelurejo sedaya panitia ugi katur trah Mbah Wiryorejo Kajar saking kula Agus Wakiran Wetan Indosiar. Iya. Heeh. Nderek mangayu bagya dumateng pemerintahan Kap Padukuan Ngelurejo awit sampun ngelestantunaken merti dusun ing taun menika ing pangajab pinaringan barokah saking Pangeran nyuwun tembang nyidam sari ingkang bawa Pak Lurah saking Pak Gandung Suwasno. Oh Pak Dukung Gelung. Oh iya. Yeah. Pun transfer 100.000. Oh. Pak Pak Lurah niku sakniki. Wo. Nek saiki ngeten mawon. Sak derenge
Capak Gunung. Pak Lurah pun Pak Lurah pun Daulat. Oh iya, anu nggih. Kowe nek kene sik kok. Takutane men ra lunga. Kok bar Lurah gek Jogoboyo, gek ulu-ulu kok maju kabeh. Diaturi, Mbak, diboyong. Iya. Nuwun sewu Pak Lurah mboten tegas ngicalaken ras pakurmatan Pak Lurah supados majeng ingkang sanesipun kiper. Kok padake pemain bola. Monggo Pak Lurah. Monggo nipun tenggo kalian warga. Wah iki aku nek metu kene iki kuwatir nek ketendang buta iki aku saja. Aku ibu-ibu sinden sing duwe kuwatir. Iya. Pak Lurah iki nek tindak alon-alon ora kaya dukuh. Kepripun Pak? Lah betane apa? Ora ngece. Monggo Pak. Niko, Pak Lurah, monggo Pak Lurah. Deloken Pak Lurah iki lho. Kok alon. Beda. Nah, ngono to. Rasa nang sewu mak dukuh monggo Pak Lurah. Nuwun ngambil mencipun. Nggih. Monggo. Dicaosi menro. Ya. Pelintir yen. Kula ken kepripun? Nggih anu Pak Widodo iki sedulur. Weh, lah kok iso sedulur tunggal apa? Waluya Widodo Basuki Slamet Rahardjo. Mila jeneng kaya. Ning nasibe dhewe-dhewe. Lah yo nasib iki ora kena dimereni kok. Aku ki DDRT rong dina wis diprotes kok. Soale ya korupsi yo. Kandhane kena tayung stok liwat kabeh. Monggo Pak Lurah. Ten pundi? Tindak manut menen ten pundi sing. Nembang Pak. Nembang Pak Bowo nggih. Bawanipun apa wong menika? Bawa Nyidam Sari. Nyidam Sari Pak nggih. Saking Pak Gandung Suwasno niki. Saking Pak Dukuh. Pak Dukuh kilen mriku. Kula tak melipir. Nggih. Kula ketak mriki. Kula ya tak mriki. Kula nggih mriki. Jenengan sing maju kula tak kiper. Enggak ada maju mriki mboten jero malah. Ora tengah mboten jero tengah. Ora jero ning kebakri. Monggo Pak Dukuh. Enggak Pak Lurah. Dukuh kok merintah lho. Lha iki darang nggih. Sawangan Pak ne. Nek aku jejer kalau panjenengane Pak Lurah ngono piye? Wah, jan. Monggo nuwun sewu Pak Lurah kelaru jejer kalian Suhan. Nuwun sewu Pak Lurah. Kepiye Pak ne sawangan? Dicondro, Mbah. Dicondro, Mbah. Menika to siat mojo temanten sari niki. Wah. Engga sopo ora lek gak jadar tumuju wonten ing Sasana Laya. Sasana Rinenggo. Heeh, Sasana Rinenggo. Nek wong tuwa ki cok ker. Ngaturake prungsung, Mbak. Nggih, menika. Apa loya? Menika badhe menapa ya? Balang binalang selo, monggo. Gantal. Heeh, gantal. Lajeng bawanipun Nyidam Sari, monggo. Nggih, nggih. Matur nuwun. Hari ini kula pun dikerjani kali Pak Dukuh. Tugas kula mboten nyanyi. Kula nyuwun tulung Mbah Waloya mawon sepados anu, napa? Bowo. Sah wis niki. Nek dukuh ora kuat bayar ta? Nggih. Sing kuat bayar ora. Nek sapa? Pas munggah kok aku bayar. Oke, kula wakil. Kula wakil njenengan mawon. Oh, nggih. Sing maju kula wakil njenengan. Mengkirian Pak Lurah, mungkin kula ditukani Pak Gandrung. Mboten napa-napa. Mboten ketak selarik. Mengke tak unek-unekne genti. Pak Lurah mboten kula tukang unek-unek nggih. Pak Lurah mboten ketak selarik anger wae kepyok rak mboten napa-napa. Matur nuwun. Dawa ngasu. Iki kudu tugasku iki. Oh, lah iki nek tugase Lurah iku ora apa-apa. Monggo. Sakenipun dherek tetunggo kathah dhateng sanipun warga masyarakat Padukan Lurjo. Nggih. Tansah penaringan bakas waras tentrem ayem. Gampang legle rezeki. Amin. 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 Ya, ya, ya. Matur nuwun. Monggo diwakili. Oh, nggih. Ayo so awake dhewe mundur so. Eh, ora mundur. Lah wong sing dipasrahi sampean lho. Kowe iki terpedo, do ora iso mundur. Apa duwe? Pun. Iya. Kok? Ah, timbang kowe kepengin. Nggih. Kowe bowo. Ora terus kok ora kok bagi wae kowe kok. Lah nek ngejono uga anuk bawa wis dimaklarke nek. Lah iki dienggo ngentreng-entrengi ra apa-apa. Kowe selawe aku 75. Aduh, ayo gemono tak ya. Selawe niku ngoten niku. Selawe. Duh, ayo.
to ra, Mbak? Suaramu apik. Tutup nongko 50 kowe. Aku ora sida nampa jenengan, Mbak. Ora apa-apa. Bebu janeng ati. Kene mak kelar bawa wae to 50. Mbak, aku selarek-selarek, Pak Ne. Nggih. Jenengan 5 larik mboten napa-napa. Jenengan pek. Dadi. Lah niku? Iki lho. 2500 larik. Kaya ngene. Wede, kur kaya ngene. Kaya kaya ngopo, Mbak? Kaya ngono. Wong nandang. Nandang apa, Pak Nih? Mekae. Bocil bocil sing ece udute Mbah Laliyo tenor ana. Lah iya, kaya kaya marahi iki entuk bagian ra, Mbah? Oleh. Kok nek eneng-eneng. Tange lamun. Lamun tange. Ik sampean we, Pak Ne. Weh, kowe iki aku ki sing kekel. Aku agek watuk. Ya ki watuk sik gek bawa neh. Kula nggih watuk. Aku serak. Apa? Lembuh. Kok tembangi ngono ya lek. Waku dhewe. Lah mbok ya, Mbah. Aduh dewa. Tembure nek sing nyetel layangan. Angkat sikil. Aduh dewa. Gaw. Mbok rusuwi yo. Ngono. Kok we jenengan padu riyen? Ora, wis ora padu aku ki ora padu. Aja kok seseli to, Pak Nek, aku nek nyuwara ki. Kowe ora diseseli yo ora lega. Ayo kene. Walasono awak mami. Kura awak we gah aku. Besok kapan katakan jangan aku itu jejer lan wong beku orang yang dilorong kicap kok piye toh seret katan yuk anggap aku kok piye Allah kaya engkau rata susul ya gembreges ya yuk ya yuk umpamakna yen aku do tanpa prau sasatara tanpa petri ngidam sari Mas Besho. Oke. Terima kasih.
nuwun. Mbah Walu ya. Pripun? Weh, kasenyatan nek dadi. Ora usah rasane nggih kate yo gerak arek kok taget mung iki. Lah jare mau selawe. Ya engko sik tak pecahne wong ya kabeh iki wutuh kok ya. Niki wau pinten? 100 to. Heeh. Wonten sing saged ngluwi 100. Sponsor. Ning mangke dindum. Iya. Apa kuwi? Weh, lah ora nek duka kowe celo cetha ora duwe ki terima kaya dhewe iki. Iya. Lurah 100. Sak dhuure lurah paling ora yo anggota dewan. Heeh. Lah dalu menika Pak Rian Eka Wibowo lenggah. Kasuwun jengkar. Sawiji. Iya nggih. Parani, Mbak. Sing ngaturi. Parane lha jenengan no. Nek Pak Rian iki nek gakung ora kersa. Lah sinten sliramu wong ayu. Oh nggih niki. Antum gawe. Metu ngendi? Metu ngendi? Metu ngendi? Kono dalane kono. Kono metu metu kono kono. Monggo Pak Rian nyuwun ngapunten mboten teges ngicalaken rasa kehormatan menika wonten ingkang badhe sowan nderekaken panjenengan tindak mriki. Lunga. Heh. Wis lunga. Oh, urung. Wis nek aku sendal lek. Lek Walu ya. Ngono karo bojone kok lek. Aduh, kebak bling. Mbok nyeker wae wong tokore reget ah. Monggo Nak Rian. Iki soalé biar sing ngomong ki aku kaya. Nak, monggo. Suarane. Eh, apa disaking? Suara. Wala piyayi nek gedhe dhuwur lho, Mbah. Kondisi cilik. Biar cilik. Saiki. Saiki gedhe. Kayak iki guru nyuwara biasa wis suarane kaya ngono ndak nek muring-muring. Ate ora disepoti apa kepenak to. Kok ya ora disepoti. Nuwun sewu. Monggo Pak Rian. Monggo. Memiki pun spesial panjenengan. Nggo. Eh, Mbah. Jebulane siji kena nggo aling-aling. Iya. Iki arep paring dawuh pon nyelirani piyambak ngoten mangke niku. Endi? Ya kula mriki. Semono gedine kok ora. Niki geser opo? Ra dinengah. Niki apa nyidam genter ya mbok nek niki cilikane kula niku turene dipakani bung. Oh. Lah nek bung niku kan rak saged gedhe dadi pring. Nggih. Dadine dhuwur. Oh, nggih. Pun sak ngendikane jenengan ampe Mbah. Lucu ayo guyu. Diri, apa cah si dahar bung beto kali bojo kula napa sembukan wah karo pace mulane gedene teng blengki ning ra entute top ra dinengah mboten jero riki monggo monggo nggih segeng dalu Bapak Ibu sedaya mawon nggih ngaturaken nderek bingah adicara dalu punika lancar rame mugi-mugi sabibaripun merti dusun menika sedaya masyarakat pikantuk rejeki ingkang malimpah amin pikantuk kesehatan sedayanipun amin lan berkah barokah kagem kula panjenengan sami amin sepunten dalem sewu nggih Pak Dewan ukurane swidak nggih mangke sepatunipun ampun ditinggal ten buri lha niki sampeyan iki senengane anggere sepatu apik nglirik wah lu tak dol yo tak go ngingo wujudmu kok lumungan monggo Pak riki Pak monggo badhe pun nggih kula niku ken kepripun niki. Lah pokoke nembang nek ora yo ninggal-ninggali apa no. Cocok niku Pak Bro. Cocok niku. Iya. Kowe bloko suta wae lek tak sing gak mongko kula niku wau dipun anu napa? Pun dijawel. Dipun jawel. Nggih. Dadi simbah. Benere simbah. Nggih. Simbah kula turene mbiyen sing ngomong kula dek cilik ane. Nggih. Dadi nggih katresnan kula kagem simbah. Oh, lha iki jenengan. Pokoke in sing gendong ki aku ora wae aku lek sing gandani popok biar aku ya kowe lek gendong dhuwur aku gendong ngisor kok kaiser idene sing kon maju ki aku nggih iki katresane kagem Mbah Suki matur sembah nuwun nggih iki tegese iki tuku pemesing biyen ki nalikane ra berak urung kaya aku biyen dek cilik ki uyuhe urung pesing kok lek turene niku nggih nek tiyang setri niku nek nyimpen arta niku sae. Perti kandhane. Oh, bener, heeh. Nek lanang nggih nakal. Sae. Nek nyimpen niki sae, ning nek sing ngecakke niku sing lanang. Ora sae. Alah, ning kira-kira jenengan niku dhisik nate nderek ngomong kula napa mboten? Ayo kono. Kula niku sak keluargane jenengan niku kula sing ngomong. Wong kula manggon teng jenengan niku sekitar 4 tahun. Lah berarti biyen nek ya wis melu mangan
wulu metune. Wis sing mangan wulune sapa? Wulu metune biyen. Ning niki dadi melu ngomong ngono, Mbah. Niki cerita cetha napa mboten? Wek, kula nune ngomong kapan tau temen. Anu kapan tau bareng. Apa ya bener, waduh kok. Nek bener berarti nggih. Nggih, wong menurut saya. Mriki Pak Rian. Pun. Aja ngaku melu ngomong lho, kok. Wah, mboten wong padha. Niki jenek niki dereng lain. Wek, nggih, kula mboten lagi ngomong. Rian niku jenengane kanca kula dadi duka nggih to lek rak kanca apik nggih to nggih iki ajeng ngeten napa-napa cuk nyon anu tanget kae kula nggih nggih to nggih nek kula ngerti biar iki tukang nguriki lho ha iya tenan lho kok kanca apik pren nggih to ya nek apik ku nek pas ngarepe ngeten iki lah lucu iki no Mbah tak iso pun nggih monggo iki kepripun niku monggo dipun lajengaken nggih matur sepan nggih pitakane Pak Mundutan Pak ya nggih sambel kemangi saya napa mboten sae sae jos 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 woi pelingan kampanye nek ngeten iki nggih ning piknik to niki kene ya piknik nggih nggih wis wis pokoke piknik alhamdulillah kula dipun paringi panyengkuyungan panjenengan sedaya. Donga pangestu panjenengan sedaya kula kepilih melih. Amin. Amin. Dongake mugi-mugi kula lancar anggenipun nyambut damel. Amin. Jumbuh Kang Kinayo, sedaya Kang Sinep, Basuki, Kang KST, Kecanda, Kang Tiwuya. Aja ngono kuwi. Pun ngoten mawon nggih. Pun sepuh. Nggih, pokoke sukses nggih. Mika Budi. Kowe adum selamat baik kok. Yeah, yeah. Pak Prapto mangke kula caos iki nggih. Nggih. Aku biyen ki yo jago DPR. Nggih. Aku ku nggo gambar tak ndumke nang tanggoku manyoblos niki sesuk manyoblos niku lha sing dicoblos yo gambar-gambar kudu aku. Lah iya mosok anak kowe ge. Iya. Dicoblos. Tanggoku yo. Sambil kemangi riyen. Lah wis kebat dijret. Sambil dipun pinangani pamodhanipun Pak Rian. Nek mencak nek menjola-joli ku rasa anggo caping gunung ora apa-apa. Nggih. Nggih to mbok cange. Nggih. Iya. Enake jangan asem. Ngejak sinden Mbak lo yo. Monggo ayo ayo. Ayo Dek. Siji, Adik. Siapa Dek? Ayo sing anu kalem Mbak Via kuwi kalem. Lah niki malah ngelengke dar gedang. Lah niku tunggalane sing enten anu oh rak ngoten. Enten sing enten iki to jebule. Enten nggih. Tuas ora tak krepi aku dilanyang pira luka. Kowe ora sembrono lho kok. Ora sembrono lho kok. Guyon Mbak guyon. Ayo Dek Via. Nggih, sepati kanca-kanca. Sepati ya. Buta pandha tata katewesaya Indriyaksa sura maruta sing metu putri napana margana samirana lan warayayang ing sanga-sanga iki adegane metu apa to kuwi ndarane adegane metu buta to kuwi heeh maksudmu piye ayo ben sesuai karo riringane yen ngapunten nek buta niku rak lanang heeh niki buti putih buta ya wedok nek lanang ya pak to oh iya toh. Oh iya iya bener kan ora cerdas kleru ta kok ki mau oh iya nggih bener bener dalange heeh oh, nggih bener nggih iya sugeng dalu Mbak Pia sugeng dalu Mas Dalang rasa sok kalem wis to biasane rongeh ki ya rongeh kon polah no dirimu no nggih biasanya aku mau unek-unek ke ya iya lah kok kepo seneng tak unek-unek ke po seneng gak oh lah ya men tibersani warga meriki ki siro do ape no lo aku oh ya ngono ya rapopo kono ki ngopo tau sampean ki tongak tengek i kayu klitsung kok semene gede ini ya haro anu ngenek kayu apa klitsung ngenek no sana keling Gon aku yo ngene iki bentuke Spanyol. Apa weh? Separo nyolong kayu. Cedak hutan kok no, iki.
Ini menurut tanahnya. Ayo. Ya. Sambal kemangi, Mbak Fia. Ya. Harus dibawani apa rasa? Kersane jenengan. Ya. Obowo pensa. Ya. Amyan. Madurunan po Banyuwangian kono. Mangga. Oli toli. Sak kecandak ya, Mas. Ora nyandak kok nggo genter apa. Iya, enggak. Sing nyuling kok kaya kerekan kurang lengong. Sing pundi to sing nyuling iki? Pojok. Pak Moko mesti. Pak RT kae. Pak RT iki. Oh, cari suara disebut. Terus ge.
Bagi rezeki dalu menikah saking janipun sari menir juragane Pak Yek. Oh, luar biasa. Sarate ngaten menika pokoke sapa sing ulang tahun pada hari ini, sapa sing pas ulang tahun netune dina niki. Sik Mbah, dikenangke sik. Nek ulang tahun tanggale tanggal 21 apa tanggal 20? Saiki wis ganti jam wis tanggal 21. Nah, tanggal 21. Tanggal 21. Tanggal sapa sing ulang tahun tanggal 21? KTP-mu Pak Nek. KTP-ne KTP lah aku ra KTP wong ora duwe kok. Silakan maju cara. Nanti ada rezeki dari juragane Payek Sari Menir. Satu orang 100.000. Ini yang berulang tahun saat ini. Untuk tiga orang ya Mbah ya. Ya untuk tiga orang. WD luar biasa nih ya. Dihitung to Pak nih, gue nek kemengen dek aneh yo. Yeah, kalau hitung. Setunggal kali tiga. Sekawan gangsal kula itu ngantos sangat ngantos nek boten enten sik maju nggih pertanyaannya diganti siapa yang ulang tahun pada hari ini tanggal 21 Mei tahun 2024 lahirnya apa ulang tahunnya? Ulang tahunnya. Oh, ulang tahunnya ana lahirnya. Lahirnya ulang tahun apa ulang tahun. Nggih. Sinten? Nulis sa sedelok kowe ora apa-apa kamu. Ora nek pian lairmu ki nang ndi to? Nang aku ku jebluke Gunung Merapi mbuh dina apa biasa banget. Tapi ora kelingan. Ora kelingan. Sajaipun boten wonten Pak. Sajaipun boten wonten Pak. Nggih, pun ganti. Syaratte napa? Pun napa napa syaratte kudu sinden-sinden iku kan kepripun napa sing sing anteng dhewe ora guyu napa sing guyu terus ha niku monggo sinden sing anteng dhewe nggih sinden sing anteng dhewe nggih mesake wong iso nyanyi lha nek niki malah genah saged nyanyi nek niki Pak iya oh maksudnya pripun apa jeng maringi pertanyaan apa pripun nggih iya matur sembah nuwun Pak Prapto menika sampun kemari niki nek penonton lah kabeh do iso nyanyi. Oh lah nggih. Gek duite mung 300. Heeh. Iki rak malah dadi engko gelut ora karu-karuan. Lah sapa sing arep gelut? Lah nek mung 300 malah suwek ora kena kudu apa-apa. Oh, gitu. Karepmu. Nah, saiki sinden iki. Heeh. Iki 300 iki mangsa bodholo, anu bodholo. Mau caping gunung kudu dicaosi. Gitu. Nggih. Caping gunung karo mempromosikan Payek. Iya. Payek Payek tenan. Beda karo gone sampean. Wah, beda karo gone boso. Lah gone boso diamperke lho mau. Kono ki rasul aku disuguh Payek iki Payek picak. Ana Payek kok picak? Ora neng matane. Toplase gede banget isine gor telu disendek-sendek kene iki. Disuguh wedang gulase gede iki gulane cilik ya. Pak Duko kok ya. Beda karo Pak Dewe. Niki nggih. Monggo sinten niki Pak Capek Gunung urung dipinangani. Capek Gunung ayo. Ana Bu RT. Bu RT. Ayo Bu RT.
Nuwun sewu, Pak Juragan Payak menika Bu RT nggih monggo. Moyo kene, Nduk. Aja meneng. Pak RT mohon izin. Ayo Teh. RT. Ora rukun tetanggane ra tau tentrem. Bapak-bapak. Wis maju aku iki. Wis maju loh. Nggih jadi penggak. Penyaron ramu tuh enggak punya orang jadi masalah. Ayo Bu RT. Iya, nggih. Iya, nembang nggih Bu RT nggih. Cap anu caping gunung. Iya. Nggo parikan ya engko ya. Heeh, ono. Nah, menika ngaten parikan mangke sedaya Pak Ajuragane Payek. Ayo. Ajuragane Payek lho. Ayo. Ya. Ayo naik-naik ke puncak gunung, apa? Caping gunung. Iya. Saben bengi nyawa nyawa wede, ini Bu RT ya. Wede go sore mi fa ayo sore mi fa ngomong sore mi fa yen mamajang monem mengkara janar kone Wede kembang wae wetan gunung pancian ora pancian wis geduk kok. Mbok berte. Pacita. Saking mempengi nganti mencelat. Panas sutan. Eh, parikan sih. Ngarep ngelirwake janji. Kagem Pak Prapto men usahane tansaya sukses senantiasa saiki sukses ning ben berkembang sukses langkung sukses malih. Prapto iki sing pemaring dimana. Nene seng ban apa piye ayo Pak Walu ya ana sego okeh aja dicampur es era mugi Pak Prapto tambah sukses amin angel
400 wis sukses sampean. Ah nggih to. 400 lho bisa. Oh iya, gek kowe nek kowe hin. Aku wis tak warahke nggon aku tak kakeke iki. Oh. Siji apa loro parikane? Cici. Telu men padha karo 300 kok. Oh 300. Ayo kowe iki. Ayo iki nyom iki dicekel iki. Ora kebagian lho kowe kok ora gelem parikan. Aku muntir. Oh, muntir. Apane nggih? Mulet kok piye? Rasidul. Ana drat-dratane apa? Rasidul melu. Terus mugi usaha peyek sari menir. Laris manis jaya selalu. Amin. Jangan ngungkuli koran malah niki. Ya ya, Mbak. Siji nek. Nek iki aja iki wis sugih dhuwit aja liyane wae. Oh iya ya. Geser geser. Men. Ya nah. Nek ora apa-apa arep wis kok entuk. Ayo selak ijo. Ayo. Engko dibut bak malu ya. Ayo Mbak niki. Dibut bak ya lho. Kik marok. Rada saru lho gah nek ora aku. Ayo pokok. Seneng karo marek ngono lho. Ana rondo. Ya, napa iki? Lah ana wis. Ora apa-apa. Kena ana. Cedak omahku. Lagi pipis. Wah, jarak. Mulakno ki aja cocok elekke to. Nek diken ki ra juntrunge ra ya ngono kuwi. Weh, lah nek ora koyo lara wetenge kok piye men bawa lo ya. Jenengan nyepadake ra mbak niki nek aku anu. Mesem mingkeme. Ojo ngono kuwi. Tapi ya, bojoku mbiyen yo pasang kok ngono kuwi. Wis tak copot. Pasang ngono bareng marang rekangkung anggur bar madon kangelan duduti ngono kuwi. Dan nanono, nanenano, ayo. Mugi peyeke Pak Prapto laris manis. Walaupun pipis tapi kan manis. Penyakit kuwi. Manis ngono lho jualan. Lah ya bayake pokoke jos Pak Prapto. Iya. Kek yo. Panas sudah. Panas sudah. Udan panas. Aling-aling cabeng ngono. Nadan waton sare selare kowe. Kok dak ditagi selare. Oh ngono to. Tekek lorek wae. Lah iya. Tiba krungkep ketiban cagak lawang diinep angel dibuka. Delung gentak. Aku nginep ana sing ngajak gene ketangkep bejane ngawah. Ngono kuwi lah kudene la syukur ana luwak kok gondol setaget bejane ngawak diundang gen jare ini salare kok ya. Lah ki mesak salare kok ndak kesuwen. Nadyan wadon sato. Sara selene madam sarane. Tanggali mulan apa sanya nek lakon. Jangan lupa
Caping Gunung sudah diatur kan? Iya. Kuwi do omongan apa kuwi? Omongan Jawa lah gur sinden karo sinden. Iya. Ana neh apa mak? Ya pelok genti, Nduk. Iya. Mau wis ana nyidam sari to Mbah Walu. Sampun. Ana wisa tresna. Iya. Sapa sing minangkani? Mak kon milih kuwi Mbah Walu ya kuwi. Kula rasah milih raukan men sinten sing kena monggo. Panjenengan mawon ing kene. Jenengan sing kuwasa dicap cicup. Oh. Coba to. Ayo coba di lotre. Yang piyai sepuh tak nahi, tak punjung cara carane. Di lotre to. Heeh. Dempul klakek-klak Cina gundul mbleh tekek esir geduwe jeglak. Dempul tak atok agendali teci eper Cina acu mbleh asu turu nangenung enak. Sepus. Saket iki. Sing iki. Ning tengah. Mbak ni kan? Nggih. Oh iya, ayo Mbak ni kan. Dibane pek saman. Sampun kok dadak dicepot. Kaget kageti. Ha rasa sepoti. Wisa wisa tresna. Ya. Ki Mbak Niken ki piyai putri lho Mbah Walu ya. Lah nggih. Setho ana piyai. Lah genah iki ngangge gelungan ngoten. Iya. Wisa tresna. Ya. Separo pelok separo slindro. Saiki pelok kok slindro. Ya, ya Mak ya. Mangga. Yeah.
hutan akeh sing wis dipinangkani Mbah Waluyo. Nggih. Yeah. Tak turake pira ngono jan sengaja tak nggo mengko nek gara-gara. Nggih, yeah, Pak. Tak neruske lakon luwih dhisik. Ya. Matur sembah nuwun, Mbah Waluyo. Nggih, pokoke monggo. Sami-sami. Baik ing bagian pinanggih rahayu kali sing sami kala wargo mriki tansah lancar rezekinipun. Amin. Amin. Matur nuwun monggo kalajengaken. Matur sembah nuwun. Ya, ya, Mak. Ayo sowan sinuwun ngamarta. Ya, kirim Fatihah sing gupur pundhe dalang Mak. Oke, Nduk. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pundhe dalang sakno sumantara Al-Fatihah. Amin ya. Ayo sowan sinuwun Dharma Kusuma ya Nduk yuk. Ayo Mak tak dherekake. Tansah marpamoring sapa. Sinuks maya winaya ing asabe sinimpen teleng ing kalbu lambukaning warana talen saking liya playape ngaluyup pindha pecating sumbana sumusuping rasa jati